Ulun Basuki Langgeng. Langgeng Basuki. Rahayu, rahayu, rahayu. Nun kalau nun katuraken batang Bapak Ibu sedaya para undangan ingkang dahat kinurmatan. Para kadang sepuh pinten sepuh, tokoh seniman siniwati, tokoh masyarakat, jajaran Bapak Kepala Desa. Kandangan Dusun Kalitejo ingkang sangat kula hormati. Dalam rangka mangayu bagyo, hajatipun Bapak Poyok Puyono adalah Ibu Munami sakeluarga. Moga sareng-sareng suko, pari suko, sesarengan langan pesan Tayub ala Tengger. Dereng karawitan campur sari Puspito Laras. Mijil saking Sido dadi Lawang Kabupaten Malang ingkang dipun pangarsani dening Bapak Kamari Pribadi. Dening siang kala wingi ngantos siang menika ngantos dalu mangke tasih makarya sarengan kalian elektronik profesional di Tarama Audio Sound System ingkang dipun pangarsani dening Bapak Ferry Suseko SHMM mijil saking kawasan Dusun Lajo Banjarjo Ngantang Kabupaten Malang. Batiklan dipun dokumentasiaken sarengan Tek Production mijil saking Ledok Kayu Kebak Tutur Nongko Cacar Pasuruan Jawa Timur. Dening campur sari Puspito Laras didukung Pagedang Tayub Malang Raja Timur Indonesia mijil saking ereng-ereng Gunung Mujur Karangploso Kabupaten Malang ingkang dipun pangarsani Caoni Subagyo. Oke mentinggalan disponsori langsung inuman segar bir drap bir bintang bintangi wong Jawa Timur. Hadirin sekalian, pambokone katur campur sari Puspito Laras dalam rangka mayuhat bagya jatipun Bapak Poyok Puyono sakeluarga. Moga sareng-sareng ampirsani penampilan sedaya para artis-artis Waragono 17 bersaudara kairing bedayan so aneka Jula Juli. Hadirin sekalian, marilah kita saksikan dinamika so bedayan. Bersama para artis-artis Waragono di kawasan Kota Malang, Tengger dan sekitarnya. Puspito Laras. Puspito Laras campur sarine Bapak Kamari iku pimpinane.
Bapak Poyok sing duwe gawe tamu Malang Raya padha teka mrene. Tak dongakno kabeh panjang umure. Bapak kuat niki gending jula-juli. Ayo Kang Kuat, sayo si rukun ya eau. Mangayu bagya sagunging para tamu katuran pinarak ingkang sekeca Kebo Giro ya. Ngapunten nggih Bapak Ibu, sakmenika ada tengger kados mekaten nggih. Mula sing dijaluk donga lan restune keluarga Bapak Poyok mugi kalisa rahayu jati. Ayo Kang Yadi. Rinenggo datang sedaya mitra katur pinarak ingkang sekeca keca. Amerasani pasugatan kita seni tayub ugi langen Dulur Malang, dulur sak sekitare kabeh padha teka mrene perlu ngramekno hajate Pak Poyok sing duwe nanggap campur sari Puspita Laras iku keseniane Bapak Kamari Dulur sing dadi pemimpin
mulai didongakno slamet kabeh sak keluargane gampang ogang sarep dulur Pak Poyok nek nyambung bahagia awe uga lancar dalane rejekine perlu kanggo nyukupi kebutuhan sak keluarga namung semanten kidungan ugi sairan kula pilih wonten lepate dulur nyuwun aku Nuwun kalau nuwun katuraken dhateng Bapak Ibu sedaya para undangan ingkang dadi kinurmatan. Para sepuh bini sepuh, tokoh adat, tokoh masyarakat, jajaran pemerintahan desa Kandangan Kalitejo ingkang sangat kula hormati. Buat supen tokoh-tokoh tayub Semalang Raya Tengger dan sekitarnya. Siang menika sami rawuh berduyun-duyun wonten salebetipun trep agung talipun Bapak Poyok Puyono adalah ibu punami sakeluarga. Pramila sampun supen, semoga kita sareng-sareng kita memuji syukur wonten ngarsane Gusti Kamo Agung. Amin kita sedaya tasih dipun paring kesehatan, kenikmatan dalam seger kewarasan. Sehingga saged rawuh mangayu bagya menghadiri undanganipun Bapak Poyok Puyono dalam ibu punami dalam rangka meriahkan hari pernikahan ingkang putri Nimas Ayu Dendra Saraswati ingkang sampun pikantuk Kang Mas Bagus Deni Purnomo. Dendra Saraswati putri Pak Poyok Mas Deni Purnomo putra saking Bapak Tio dari kawasan Ngadiwana. Hadirin sekalian, sedaya ingkang sami rawuh merupakan suatu kehormatan ugi kebahagiaan kagem Bapak Poyok Puyono adalah ibu punami sakeluarga. Nanging boten supen, sedaya ingkang sami rawuh dipun suni donga pangestu. Seminta sumrambau dumateng Bapak Poyok Puyono adalah ibu punami anggenipun kagungan hajat mugia kalis ing sambikala cepak ing begja lan mulya tebih saking bebaya. Sabibaripun kanggo hajat mugia tansah pinaringan panjang punjung, panjang umure punjung rezekine ical kalane kantun seger kuwarasane. Angka kalih sumrambah dumateng nini kemanten kaki kemanten sekalian. Ingkang sampun dipun ijabaken sah menjadi suami istri. Mugia anggenipun mangayu bagya bentuk rumah tangga berbahagia sepanjang hidupnya. Membentuk rumah tangga rukun sejahtera lahir batin, dados kaki nini-nini, membentuk rumah tangga sakinah, mawadah, warohmah, sesuai harapan orang tua bersama-sama. Salajengipun babila anggenipun Bapak Poyok Puyono, anggenipun mangayu bagya para undangan ingkang sami rawuh. Wonten kekirangan anggenipun nyunggata paring penghormatan. Dedaharan, unjukan, tetedan, mbok bilih kirang miroso. Bapak Poyok sakeluarga nyuwun sih agunging samudra mangsawi. Wusana kita ngiringi sedaya kanca pramugari 5 bersaudara. Wonten Bapak Yati saking Tosari, Mas Haris Kalitejo adalah Mas Ujang, putranipun Bapak Panjul almarhum. Sebagai generasi penerus pramugari. Kula piyambak Cak Nuralisin saking Kota Wisata Batu.
mangke ingkang mewakili Pak Poyok Mangayu Bagyo bagi-bagi sampur nyumanggaken sedaya kang sami rawuh. Baingat kanca pramugari kala wau sami-sami tamu manungsa lumrah wonten kekilapan kekelintuhan disengaja ta mboten kanca pramugari nyuwun pangapunten ingkang agung. Wusana penghormatan mohon dengan hormat dulur-dulur pun sampai nyukani inuman di atas panggung. Kesan ini syuting langsung siaran masuk YouTube. Mohon dengan hormat tempat duduk dan meja, tempat minum di panggung pagelaran tempat langen beksan. Mungkin itu kersane seni tayub langen beksan kegembaran kita sangat berjalan tertib, aman, meriah, terkendali sesuai harapan kita bersama. Hadirin sekalian, pambukane atur penghormatan mangke dipun tampi Bapak Poyok sakeluarga. Dipun dherekaken Kang putra putri kaki kemanten nini kemanten. Jajaran sepuh pini sepuh keluarga besar termasuk besan. Juga jajaran pemerintahan desa Kandangan Kalitejo. Bapak Kepala Desa, Bapak BPD, LPMD, RW, RT dan perangkatipun. Mungkin Mbok Bilih rawuh mantan Bapak Kepala Desa Kandangan Kalitejo. Disusul sepuh pini sepuh sebagai pendamping tokoh-tokoh seniman-seniman tayub di kawasan Ngadiwono, Kalitejo, Tenger dan sekitarnya. Kula kinten cekap semanten atur kula. Wajibipun suka pari suka kawitan. Pabuka penghormatan sampur ingkang dipun tampi Bapak Poyok. Ingkang dipun aturan kadang kulane Mas Belik Chandra. Garing gending cokek gending tolak balak. Nuwun matur bandut. Sembrono kita urip budidaya
Nggih, mekaten kula gending pambuka ingkang dipunaturaken Mas Felix, gending niki gending tolak balak nggih, mboten gending gegeran. Niki dulur-dulur toko terep pun sampai ditiru. Nek sing basa wong akeh enggak karo-karuan korat-karit. Niki panuwunipun Pak Poyok gending cokek tolak balak. Monggo Pak Sadi diaturi Pak Poyok berta sepuh pini sepuh nggih. Monggo. Nggih, menika wajibipun sapa sonten nggih penghormatan sampun kang pertama mewakili Bapak Poyok dalah Ibu Bonami sekeluarga. Menika kula tidak datang sasana Pagelaran panjenenganipun Bapak Kadi dalah Ibu Nit, Bapak Siadi dalah Ibu. Nggih. Monggo Bapak Tiyok dalah Ibu Widar. Bapak Adi dalah Ibu Handayani, Bapak Ikno ugi dipun sarengi Bapak Otik, Bapak Sukis dalah Ibu Endang. Semoga dumateng bapak-bapak ingkang kula sepat asmanipun kula wau, kula suwun tindak dateng sasana pagelaran. Semoga katuran dumateng Bapak Sukis, Bapak Ikno, Bapak Kadi, ugi Bapak Kono ingkang dipun wakili Ibu Ros. Semoga oe oh oe oh semoga Bapak Sukis, Bapak Otik, Bapak Ikno katuran pinarak datang sasana Pagelaran kabari menghormati sampuripun Bapak Poyok. Semoga Bapak Tio dan Ibu Widar. Sing sayo, sing rukun, semoga bagi. Moga Mas Adi. Caketo. Bagi kosong. Bagi. Ibu Mesrati. Sampun. Aja Mas den Sumarang mreh Iwang Suksmo. Semoga Mas Vicky, kalau tidak datang sasana Pagelaran, Mas Vicky, monggo. Mas Vicky. Wakilipun tadi saking burus ya, semoga Mas Vicky.
jos. Gitarama Audio Take Production. Wow, mantap. Aku kang setya setuhu wedi yen nganti saiki Ngono ning yo ngono. Pak polisi, Pak polisi. Mukilas tari yo Mukianto berkyaing Gusti Andika tansah matur sembadipun pramila katuran jumeneng monggo sedaya kairingan kalian ulipun gending kanthi bawa pangkurinasa ikadipun semantenaken kalian Mas Ayu Ida Saputri. Salajengipun sampur ingkang dipun tindakaken kalian keluarga agung Bapak Poyok. Monggo. Gendinge Imam
ilingo marang mring Gusti ato sukar sakit rahayu sesami bekti sungkem marang yang maha suci kinapulno gegayuanku iki lantarono cegadahar kelawan indra kula nyuwun marang yang maha kuwasa warga kula tinapina rupita ngelingo ana wong urip ampun satermo
dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamanku nganti lingsir srengenge ana kene kudu SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni bakal aku bakal yen kepadu irengmu mas ditak jiwa lali janjine tandane alasan
ane mangkake sapa wong sing ora gelo kadung badan kowe ora teko tak SMS mengerti gelagaku sejak nyupriyati ngejono kowe kencan karo wong ana liya Ceko Semanun, Mekaten Kalau, jajaran penghormatan Bapak Poyok sekeluarga diwakili para sepuh. Mungkin Pak Poyok saat ini kita sih arah-arahan mubeng desa. Adatnya ngoten.